Supaya dadi tenang, tentrem, ayem, ngoten nggih, Mbak? Nggih, alhamdulillah. Niki pantone napa, Mbak, Bu? Matur napa kepareng? Jebul nggih. Mugi-mugi barokah nggih, aman mboten diserang apa nggih. Ben aman niku nek teng sabin niku nek ngelilingi niku mau sholawat nggih, Mbak. Sholawat ala Muhammad, sholawat ala Muhammad. Insyaallah bentuk jin utawa homo mawon sing teng sabin niku diparingi lunga pergi. Nek sing donga sing terakhir lho as-sholatu la umurul muslimin syarafa la sarol mukmin. As-sholatu umurul mukmin niku diparingi hasil tanaman kita niku berlimpah ruah barokah. Nek sing penolake syarafa la sarol mukmin. Niku dua donga nggih, Mbak. Sing terakhir lho, sing terakhir istighosah niku ijazah saking Kiai Husain Ilyas niku nek kita nanam tanaman apa utawa gadah bisnis apa ternak apa nek teng ngandhape utawa teng sekelilinge maos niku pertama napa as-sholatu la umurul muslimin. As-sholah niku paringi baik tegese tanemane utawa tandurane diparingi hasile sae ngoten. Terus sorofa wa sakrul mukti niku nolak apa bahaya tolake ngoten niku ijazah saking Kiai Husain Ilyas. Nek hadi ya alimu ya khabiru ya mubin niku donga nek dodol ben laris nggih, Mbak. Niku kula cuplek iso piyambak nggih kula terangne niku nggih. Alhamdulillah Mas Sewu niki kita pun dekati namine niku nisfu Saban. Napa, Bu? Nisfu Saban. Nisfu niku separo, Saban niku bulan Saban. Dadose separone tengahe bulan Saban, insyaallah benjing Senin malam Selasa nggih, Mbak. Nek sakniki malam Senin to? Benjing. Lah amalane apa, Mbak? Ngoten nggih. Nisfu Saban niku amalan kita selama setahun ku dilaporne dumateng Gusti Allah. Sing laporne malaikat raqib atid sing nyatet amal kita. Jadi saben dina, saben setiap saat kita niku didongne malaikat raqib kalih atid sing ngamal kebaikan kita sing nyatet. Lah, amal kebaikan kita niki dilaporne dumateng Allah benjing niku bar magrib niku nggih, Mbak. Lah, muga-muga dilaporne kita dalam keadaan ibadah. Ngoten niku. Lah amalane napa? Ngoten nggih, Mbak. Sampune salat magrib nggih, kados biasane ngeten iki mungkin nek saged diwaos niku berkah nggih. Amalan sing sae niku dzikir nggih. Semua bacaan ten niki namine dzikir. Salah satunggale astagfirullah namine niku istighfar. Memperbanyak maos istighfar. Terus ten iki wonten puluhe nggih. Nek maos puluh niku kul wallahu ahad niku niku mawon sing saged niku nggih, Mbak. Aku sapa kul Mbak, nggih niku mawon digencer nggih, Mbak. Maos niku astagfirullah la ilaha illallah. Tapi teriki pun komplit nek maos niki nggih. Nah niku amalan napa nisfu Saban. Lah mangke niku puncake dosa-dosa kita nggih di ngapura. Nisfu Saban, malam nisfu Saban istimewa. Malaikat niku gadah 2 hari raya. Nggih, nomor setunggal pas nisfu Saban, nomor 2 permalam Lailatul Qadar. Nek awake dhewe riyayane kan apa? Idul Fitri karo Idul Adha. Dadose benjing malam niku riyayane para malaikat. Ngoten nggih, Mbak. Kita melok bersyukur. Lah nek kita hari raya malaikat nggih melok ndongakne kita kan. Lah kita kan teman terbaik malaikat nggih. Lah mongko dibolong malaikat mawon mboten bolo setan nggih, Mbak. Lah makane nek benjing iku hari rayane para malaikat, kita nggih tunggu donga cospreng niku. Nah, syukur-syukur mangke purun salat tahajud sepedal Jawi maos apa? Rabbana ma qolat tahajud subhanaka faqina adzabana. Tipis pindah madhep kulon terus donga apa hajate kita. Nah, niku nggih, niku amalanipun niku padha karo ganjarane amalane para malaikat. Malaikat niku mesti dikabuli dening Allah. Sebabnya malaikat niku mboten gadah hawa nafsu. Nek kita ora gadah nggih, Mbak. Gadah iso ngamuk, iso sedih, malaikat mboten namung taat. Nah, niku terus nomor kalih
nek menawi saged ingkang saged maos Yasin maos ya Yasin maos Yasin ping 3 ping setunggal nyuwun diparingi umur panjang. Kenapa Mbak Bu? Umur panjang. Apa boten maos Yasin pun nyuwun umur panjang nggih Mbak. Umur panjang dalam ketaatan. Lan donga malih diparingi rezeki ingkang kathah. Umur nek dawa nek ra duwe-duwe pripun Mbak? Bingung. Makanya mumpung malam wis Saban, mbok monggo benjing ndonga nyuwun umur sing panjang ya Allah, nyuwun paringi umur sing panjang dalam ketaatan, paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Ngoten dongane nggih, Mbak. Nah, niku diajurne ngaten. Benjing niku nisfu Saban. Terus nomor 3 nyuwun mugi-mugi diparingi nek sewaktu-waktu sedo dalam keadaan husnul khotimah. Husnul khotimah niku wonten iman ning atine niki. Percaya dumateng Allah. Lan menawi saged nyebut kalimat la ilaha illallah. Lah kita ampun latihan nggih Mbak kita niki Bu nggih. Mas la ilaha insyaallah nek kulino latihan mungkin nek sewaktu-waktu sedo insyaallah saged nyebut kalimat napa la ilaha illallah langsung blum mlebu surga. Yen mlebu surga niku selawase enak. Ngoten nggih. Terus kuncine niku. Dados sing donya niku masratul akhirat tempat nanem napa kebaikan amal ibadah wonten benjing teng akhirat. Pripun saged dipahami nggih Bu? Dados insyaallah benjing malam Selasa, benjing nggih niku malam nisfu Saban. Amalane bar salat maghrib maos dikir sing kathah nonton sampai menjelang isya atau isya. Mungkin TV-ne dipateni riyen nggih, Mbak. Nisfu Saban ti aku, aja nyetel TV bater-bater. Soko-soko kula teng lagar nggih, Mbak. Nek teng lagar mboten wonten sing ganggu to nggih. Aku maca aku iki nisfu Saban. Ana donga sing dikabulne dening Gusti Allah. Nek sing boten ngertos diparingi ngertos nggih, Mbak. Apa to nisfu Saban yo? Pertengahan bulan Saban. Ruwah-ruwah nggih, Mbak nggih. Nah, biasane wonten sing napa niku nek ngarani ruwah. Mboten lha mungkin nek matur ngeten ngadepi bulan apa Ramadan. Dadi bulan sing dipolehane Allah, bulan Rejab wingi nggih to, wonten iso kirate bulan Saban, bulan Ramadan. Lah ibarate tiyang nanem niku nek Rejab niku nanem, nek bulan Saban niku napa ngopeni. Kerabuk, napa mbane tiyang Banten Mbak? Maton nggih to, nek wonten hamane diobati niku bulan Saban. Lah pas mengke bulan Ramadan kita karek mundur. Mundur apa? Nggih masuk surga. Pun terbiasa ibadah, pun terbiasa poso. Mungkin poso nggih Mbak nggih? Nggih. Nek buka pun kata-kata nggih Mbak, ben mboten buwong. Kok kuwape dipangan kolak dipangan. Napa malih sego sing tepo sing napa tebu wis mlebu kabeh. Wayah tarweh Bu. Gumo. Ben mboten gumo nek mangan sak madya nggih, Mbak. Nedar sithik-sithik sik, mengko bertareh maem malih. Mengko insyaallah sehat. Nek ora tau poso sekali poso terus langsung ngedrop mangane kuatah niku iso napa madarane sakit. Nah, makane nggih kedah ngertos ilmune poso, kedah ngertos napa niku aturane nggih, Mbak. Nah, nek saged niku kedah apa sahur. Nah, sahur diusahane sahur. Tujuane sahur napa? Ben bacane iku kuat. Niku saged dipahami nggih, Mbak, Bu? Nah, niku keterangan tentang napa nisfu Saban. Nisfu Saban niku artine pertengahan bulan apa Saban. Alhamdulillah. Pun sakniki ngaji nggih. Monggo ngaos. Dibuka kitabipun kita surat Ali Imran juz 3. Nggih. Ayat 30. Kapan hari kita kan ayat 29 ya, Mbak. Saiki ayat 30. Monggo sesarengan Mas Basmalah ingkang boten ngasta kitab mirengaken ganjarane sami nggih Bu, Mbak. Dan sak huruf niku ganjarane 10 dan iki pirang-pirang huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma tajidu ing dalem dinane nemu kula sapa saben-saben nafsin awa-awaan ma'amilas ing barang kang ngelakoni iya kulo nafsin min khairin ing ma bayane kebagusan mudaron ing den tekakaken utawa barang kang nglakoni wa ma'amilas
iya ulu nafsin ing ma min suin bayane kaalanane tawadu iku arep-arep ya kulo nafsin law anna bainaha lamun yen to tetep iku ing dalem antarane kulo nafsin wa bainahu lan antarane ma amilas mingsu amadan ana lelakon baidan kang ado wa yuhadirukumullahu lan ngeden-medeni ing sira kabeh sapa Allah nafsahu ing date Allah wallahu utawa Allah iku raufun bil ibad akeh welase kelawan pira-pira kawulane saking keterangane ayat 30 monggo kita waos keterangane ngadap nggih Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi supaya ngandharake dina kiamat kang ana ing dina iku saben-saben wong kang amal becik bisa ambotaken amal becike mau. Semono uga wong-wong kang padha amal ala padha duwe pangarep-arep ambok iya diadohaken adoh saking amal kang ora becik. Allah Ta'ala ngancam marang wong kang padha amal ala lan Allah Ta'ala iku welas marang kawulane. Niki ayat 30 surat Ali Imran niku nerangaken benjing niku tiyang niku tergantung amal ibadahe piyambak. Tegese mboten tergantung ning bojone, mboten tergantung teng anake. Nafsi niki nggih, Mbak. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat. Nek amale ning donya ibadahe apik, nggih to. Benjing nguduhe nggih apik. Nek sing ditanem niku perbuatan misuk perbuatan Allah, benjing nanduhe nggih Allah. Terus kata keti. Sapa jenengan nandur jagung, kita benjing manene jagung apa telo, Mbak? Jagung. Lah ngoten. Demikian juga saupama kita nanam api, benjing nguduhe ya api. Lah nek ning donya gelem ngaji, gelem salat, gelem poso, gelem salat tahajud, gelem sedekah nggih benjing nguduhe napa sae. Tapi ning donya kok jak ibadah ya wangel, kon sedekah ya cuwetel kesacetel, Mbak. Ora gelem beluas weman wis ngoten. Wes akhire nggih tanggane mboten seneng nggih, Mbak. Lah nek wong loman niku tanggane nggih seneng. Karo dikerumpuk nggih, Mbak. Diwehne tiyang nggih mboten napa niku tiyange loman. Lah benjing niku asline sing ngundhuh awake dhewe. Nek nek nandur elek besok ngundhuhe ya elek. Nek nandure ning donya iku apik gelem ibadah nggih benjing sing ngundhuh awake dhewe. Ngoten lho nggih, nun sewu sakmene jenengan lara untu nun sewu. Iku sing rasane kita piyambak napa mbakunge, Mbak? Sendiri. Awake dhewe nggih. Lah ngoten artine ngoten nek umpama kita gelem salat piyambak, ibadah kita dan itu ganjarane nggih kanggo awake dhewe. Lah nek kita ngejak tiyang litu, terus tiyang litu purun nerokne, lah kita nggih pikantuk napa kiriman ganjaran. Ngejak uang niku ngejak amal kebaikan, ngejak lho nggih. Niku nggih pikantuk ganjaran. Sing dijak niku ora gelem, kita antar asal ganjaran mboten asal. Ngoten lho nggih. Sing dijak gelem ya awake dhewe asal ganjaran, sing dijak ora gelem ya tetep pikantuk ganjaran. Ngoten nggih, Mbak. Nah niku ngoten niku nek kita beramal baik balik ning awake dhewe nek ngejak tiyang kita nggih tiyang niku nggih angsal ganjaran kita nggih angsal ganjaran. Berarti niku Allah niku apa? Wallahu raufun bil ibad. Allah niku kelawan hambane niku pinaringan sifat napa welas asih. Adil to nggih? Nek wong sing apik ya diwehi apik, diganjar apik, nek sing elek ya dibales elek. Saumpama kita berbuat apik kok diganjar elek ngoten niku adil apa mboten, Mbak Bu? Mboten adil nggih. Lah makane mosok mau berbuat jahat diparingi apik, ra mboten adil nggih.
Lah nek Allah niku adil. Wayu hadirukumullah nafsa. Allah niku sangat napa adil dumateng keadaan hambane dumateng dirine hambane niku wonten to. Lah makane monggo mumpung kita urip tegese gesang tegese paringi yuswa ingkang panjang kita damel napa Mbah ngisi ibadah. Dengan ya Allah ngenten iki nggih kali kula bengi-bengi wayahe tilem nggih Mbah kok urun ngaji. Lah niku ganjarane Kak. Nah, sewu kula crita nggih Mbah kok ngatur riyen nggih. Nah niki kangen kula seminggu mboten panggil lho nggih. Pokoknya kali Mbak Sumi ini dangu Mbak Rusli, Mbak Sri. Lah kula niki kula crita riyen. Raja Romawi, persa Romawi Mbak. Romawi itu magetan ngitan apa ngidul apa ngilen ngiten-ngiten? Ngulon ya Romawi, Raja Romawi namanya Heraklius. Ngeten Mbak, Heraklius. Jenenge wanian Mbak Pak. Heraklius jenenge wong Romawi. Lah niku bule-bule niku lho Mbak. Nah niku lho. Romawi niku. Lah terus niku gadah raja namanya Heraklius niku ngejak punakawane. Punakawan niku nek ngarani ajudane napa sing ngetutne. Lah niku dijak ning alam peteng. Alam apa Mbak? Alam peteng nek peteng jejet mboten niku renek sinare matahari blas. Renek lampu niki. Lah niku dijak koyo gunung koyo iki gunung Bancak. Lah gunung iki watu-watu. Pas teng gunung niku raja Romawi matur, "Hei anak buahku, ajudanku, saiki awake dhewe iki ning alam persang." Ya, terus ngisor iki padha watu akeh. Coba njupuk watu ngisor iki kabeh. Jenenge watu ngisor iki jenenge watu getun. Napa, Mbah? Watu getun. Artine nyapa? Wong sing njupuk iku jenenge wong getun, sing ra njupuk ya getun. Nek saiki anak buah wae wong watu getone nyapa tak jupuk. Moh aku mboten nggih, Mbak, iki panitia 6. Sing 3 jupuk, sing 2, sing 3 nggih mboten jupuk. Sing mendhet kok wis tak gawane senajan getun jenenge yo watu. Lah tegese sing separuh gawa watu, sing separuh mboten getok watu. Watu napa Mbak kok jenenge? Watu getun. Nek getun jenenge arane napa nggih? Gelon apa nyesal. Bala tuwa kan ini biasane tuwa aja tuwa bala. Iki kok aja dibuka punakawanku, petukanmu iku nek sadurunge teko kerajaan. Niku ature raja dumateng sing beto. Sing gak boten nggih boten. Pas dugi kerajaan kok bukaan. Nah, kita jak wangsul dugi kerajaan padha nggih. Padha to kados ngenten iki. Wes saiki bukaan petukanmu sing gawa. Masya Allah, sing betok boten pas dibuka lah kok niku berupa emas berlian. Emas niku rak sing kuning-kuning niku nggih, Mbak. Berlian nggih abang ijo permata, sergane luwih larang. Ya Allah, kuat gek. Terus rajane matur, "Lho, ya toh, niki jenenge watu getun. Sing gawa ya getun. Getune napa kita ngenduk?" Yo aku manggo kok ora akeh. Kok kok sakmene sak pedhok tok. Ngerti yo sarungku tak cepot. Ngerti yo lambingku tak cepot dienggo bungkus. Sing gawa getun iku. Sing ra gawa yo luwe getun yo nyapa aku marang gawa tibake inten emas berlian. Yo terus raja matur, "Lah maknane ku apa? Alam peteng iki ya alam donya iki. Alam donya iki isine wong sambat. Nek metu kene iki rasa sambat ya, Mbak. Sambat linu, sambat ngatuk, sambat luwe, sambat ra duwet. Lah mangke boten sambat niku ten surga. Surga boten wonten tiyang sambat, boten sambat wetenge badhe ngengek boten wonten. Nah, terus sing dialami emas permata berlian iku mau apa? Hei, punakawanku, ature raja terus ya, Mbak. Emas permata niku ya iki wong sing gelem ngaji, wong sing gelem zikir, wong sing gelem ibadah. Iku perumpamane kaya emas berlian. Besok ning akhirat iku badhe ngono. Lah wong sing gak gelem ibadah, ibarate wong sing gak gelem gawa watu berlian. Akhire getun, tingak-ting. Ngoten nggih, Mbak. Niku banyak pelajaran saya niku. Niku Raja Romawi sing pernah disurati Rasulullah. Rasulullah ini pernah nulis surat dumateng 2 raja. Pertama itu Raja Persia, kedua Raja Romawi.
Lah Raja Persia sing diparingi surat Rasulullah wau napa disobek diupek surate niku. Lah nek Raja Romawi surate disimpen, dihormati dikek dhuwur. Lah Rasul Nabi Muhammad matur, "Wes Raja Romawi iki tak wehi surat kok diupek-upek. Deloken besok negarane ra tukaran tok hancur." Bener. Sampai sakniki raja niku di Persia ngarani Irak, Mbak. Napa Irak? Irak sing atas teng Saudi Arabia pirsa nggih, Mbak. Iran, Kuwait. Nah, niku raja Irak karo Iran niku namine Persia. Sampai niki sak tukaran to niku nggih. Tukaran terus. Lah, sing raja Romawi diwehi surat wau disimpen, dikene dihormati. Sampai sakniki negara Romawi tetep jaya, makmur. Ngoten nggih, Mbak. Berarti Masya Allah omongan Rasulullah niku bener menjadinya nyata. Itu saged dipahami ya, Mbak. Raja Romawi niku berarti masuk Islam. Percaya iman dumateng Kanjeng Nabi. Kalau Nabi Muhammad itu benar-benar utusane Gusti Allah. Alhamdulillah. Tetese menawa kita niku menawi kok rada angsal seni ibadah. Keling-keling niku nggih, Mbah, Bu. Watu napa getun. Besok sing nguduh ki amal ibadah aku dhewe, umpama aku cek pengen napas, paling kesehatan yo tak nggone ibadah sak iso. Ibadah niku gampang lho pamane kita maos Allah niku namine nggih dikir. Tamlakul mizan sing tenan purut dikir wa subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar niku benjing teng akhirat ngebeki timbangan mantap ngoten lho, mboten enteng. Dul benjing jenengan kuwaget. Ya Allah, kok akeh men to ganjaranku, kok wabot menan napa ganjaran akeh iki saka endi yo? Terus malaikat matur, "Iya niku yo, Mbah, sampai dikir dhisik teng langgar kali Bapak." Ngoten Mbah benjing, sedaya dadi saksi. Lah dosa-dosa niki kita pripun? Sinten mawon urun maos dikir, Rasulullah pernah jalan-jalan kali sahabat ngeto pentung. Pirsa pentung, Mbak? Nah, pentung niku kaya tongkat, niku dituthuk ning wit niku garing, dituthuk mabyur kali Rasulullah kok gogrok. Lah, gobroke daun niku rusuh matur, ya iki wong nek purun maca dzikir, maca istighfar, iku gogrok dosane. Kaya uwit sing tak tuthuk nganggo napa Mbak? Pentung niku gogrok nggih. Dadose hikmah yang dzikir dosane napa ngapura. Alhamdulillah. Saged dipahami nggih, Mbak? Semangat nggih. Dadose urip niku ingkang semangat, sampun sampai stres nggih, rugi nggih. Wong urip nggih sedih yo ora selamanya, seneng yo ora selamanya. Lan iki sing teng abadi teng alam akhirat. Seberapapun kita memiliki harta benda keluarga niku mboten saged jamin urip kita tenang-tenang, tapi ingkang jamin iso urip tenang-tenang nek kita purun eling dzikir dumateng Gusti Allah. Tak leres nggih, Mbak nggih. Nah, nek kita ngecipne manungsa, akeh gelane nggih to. Nah, ngarepne manungsa, balesane manungsa akeh gelane. Sing bener ngarepne napa dumateng Gusti Allah. Lewat napa? Didamel ibadah. Alhamdulillah. Pun teman mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat lan kita saged istiqomah ibadahipun lan panggih wonten bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa sabana wa balikna Ramadana wa firlana dunubana. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kita benar-benar menjadi hamba ingkang disayang dening Allah, mulya selamat untuk dunia akhirat. Allahumma amin. Makaten ingkang saged kita pelajari, mugi-mugi wonten kinalan manfaatipun lan diiringi dengan hidayahipun Allah lan petunjuk Allah. Wonten kirang nyuwun pangapunten, akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.